Cara wonten Nusantara iki dalam via medsos. Anak-anak sing biasa ora seneng karo wayang mung nonton Mas Keno nggih luar biasa. Niki dalang favorit YouTube niki favorit kula nggih. Kula nggih krana Paseno kalian Mas Puji saged ceria sekata. Pagelaran dua dalang ini satu komposisi yang luar biasa. Sindenipun nggih mboten namung panjenengan kemawon, nanging nggih wonten saking ayu Jakarta Ayu wonten saking langsung wonten. Kula nggih. Ngapa ta kowe iki? Aku ya menungso lho. Tak kira-kira. Lah ireng-ireng ngono, klumut-klumut piye? Kirek sakmene iki terus asune sepira? Aku ya manusia lho, Mbak Agnes. Lah terus arep apa? Ya komunikasi. Kamu kurang sopan dengan wanita. Aku sopan. Sopan. Aku jane ya nuwun sewu kula nggih. Enten lha. Tapi nek makmek ngono ku lak menyinggung fisik. Lah ngono ora dirungokne aku omong kok. Lah yo omong anu nyenggol-nyenggol wae. Ora itu dudu ngekrime lho. Lah nek pengen dadi mukrime ya gelem dadi mukrime tak rabi apa piye kowe? Aku gak rapi yo, rapi piye. Ya ora apa-apa no. Ya aku ngomongan. Jangan ngomong Mbak, jangan ngomong. Komunikasi. Komunikasi bab apa? Ya piye ngono kaya lidik lho. Itu jam dalu Mas. Dalu Mbak Agnes. Pripun kabare? Sae. Sehat to? Gak pengen guyu to nek jak jagongan nuntune slonjor ngono kuwi. Ki untu apa dengkul kok slonjor. Sehat Mbak? Sehat. Nggih. Dan sehat nggih. Nggih. Irungmu dawa men. Lah terus napa? Lho malah ini keindahan kok. Irung. Warna yang luar biasa ki nek duwe wong wedok irunge bangir. Iki malah dijak becek ngising-ngisine iki. Jak buh. Ngapa? Ngising-ngisine. Lah kok saged ngombe tehno sing sulup irunge sik ya. Ajak komunikasi kok elek kok ngene ya. Dhisik ya Nak, sinambi kula nuwun ya. Merga iki awake dhewe sowan ning Lawaden Jawa Tengah ya. Monggo asale awake dhewe saka Ngayogyakarta acara apa tinimbalan para bapak-bapak saka Semen Gresik utawa Semen Indonesia utawa ya Semen Gresik kuwi mau ning hari ulang tahun kelima. Oh ya. Bengi iki tinimbalan sowan bebarengan makarya karo sedulur tuwa ya nadyan lagi wae wano panjenengane Mas Gondrong Alfrustasi ya. Bengi iki awake dhewe didhawuhi saka bapak-bapak iya utamane panjenengane Bapak Direktur Utama sing wis kepareng nimbali ku awake dhewe ya. Jarine pendak taun sepisan mesti ngadani wayang. Pendak-pendak ulang tahun pancen PT Semen Gresik Rembang kene ngadani wayang kuwi kanggo menunjukkan komitmennya dalam pelestarian budaya dan kearifan lokal ana ing tanah air.
salah sijine ya kuwi wujude lewat pegelaran wayang kulit bengi iki. Oh iya, malah ora baen-baen bengi iki awak dhewe kon duet berdua karo panjenengane Mas Gondrong Alfrustasi. Ya ngono ya Mak. Iya Mas Gondrong, nek ning Rembang kene panjenengane iku ya lenggah ning Lasem nek ora kleru ya asale mula nalika rawuh ning Sudungku ya ngladi wanunggulang tepang muga-muga mancing dadi seduluran ya kaya kowe karo adimu lanang Sigit. Yo nek kae pancen wis ket sadurunge iso mayang Sigit wis rawuh karo aku mula nganti kaya sedulur dhewe no. Iya ngono ya Mak. Iya Mas Gondrong ya dianggep sedulur dhewe. Mas Gondrong karo Mas Sigit ya dianggep sedulur dhewe, ora ana gep-gepan, ora ana apa jarak antaraning panjenengan lan ora duwe rasa piye-piye. Aku ngerti kok lambe atine panjenengane sak karone. Ya ngono ya Mak. Iya mula becik banget panjenengane Bapak Wakil Bupati mau nggone paring dawuh. Iya kesenian Rembang kudu manunggal tetunggalan nyawiji dadi siji ya Nak. Ya pancen ya ngono ya Mak. Bengi iki uga dibantu karo panjenengane Mas Jo Klitik karo Jo Kluthuk, uga panjenengane Mbak Agnes Servoso ya saka Hungaria. Lan bengi iki ya ora baen-baen nok wiyaga loro gamelan siji ya. Gamelan sak panggon wiyagane rong panggon aku nggawa saka Yojo ya sak bergodo ya. Ya ana sing ra kanggo gawe barang ya ana ya. Aku Mas Gondrong ya nggawa sak bergodo. Wah, sak gamelan yel-yelan sinden ya rong bergodo ya. Rombonganmu sing ijo-ijo iki. Oh. Mas Gondrong nggawa papat. Oh iya. Ya ora apa-apa, takon gawa 8 engko ndak lemuni badine kurang akeh. Oh iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Utamane panjenengane Bapak Direktur Utama PT Semen Gresik Bapak Muhammad Saifuddin lan sak jajarane Komisaris Semen Gresik Bapak Widodo Santoso, ya Bapak Bupati Rembang Bapak Haji Abdul Hafid lan Forkompinda ana ing Rembang kaya to Kapolres Rembang ya Bapak Buana Santoso ya puniki Buana Santoso ngono ya Mak. Iya Bapak Andi Budi Swistianto lan kabeh para warga sing rawuh bengi iki dilalah kok ya dasare ya wis asine diparingi udan kok ya Nak. Ya ora dadi ngopo ya Mak. Iya malah ketok lempem-lempem heeh ya mergo saka banyu kuwi mau. Iya lan aku matur ya sisan gawe ora bakal ora tak tutup-tutupi mengko ndak dadi rasanan ya ora jeneng aku umuk utawa pamer ya bengi iki aku ora iso tekan biar no sing arep-arep kowe tekan biar ya sapa. Lah iya aku ya ngomongke ya iya ngono ya wong nek nang kene ya keprak ngene iki rada asing ya keprak ya biar kaya Jawa Tengah nek ting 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 ngene iki kadang kala kupinge ana penonton sing sok risi ya keprak kok kaya bakul bakso ngono ya ana sing ngono kuwi ya Mak eneng ning ya ora apa-apa ngono kuwi pakulinan kok no aku ora rumangsa srek atiku ora ya ora rumangsa terus wah ngunekke ngayuja keprak tang ting tang ting bakul bakso mboten apa-apa mangke dangu-dangu menawi dipun kulinakaken sedaya menika badhe kulina. Oh iya kaya mangan panganan sing maune asing ku nek suwe-suwe dipangan terus ya bakal krasa enak. Oh iya ngono ya Mak. Iya Iwon pamit mengko tabuh siji bengi aku sak kancaku budal saka kene ya Nak. Iya sing teruske Mas Gondrong Alfrustasi. Oh iya ning tekan jam 1 bengi kowe pamit ya wis kaya ngapa wujudku kaya ngapa wayang aku kaya ngapa mlimbuk cangikku dilalah kok diarepi karo menyang Bapak Wali Kota Pontianak kono sesuk-isuk kon mangkat lah iki kudu bali no. Oh iya ngono ya Mak. Iya aku seneng wayangan ngene iki. Iya ning sedilit bayaran terus bali ya ngene iki sing tak karepke wayangan iki ngene iki lho Mak. Iya rasa ngerkoso tekan biar. Iya ya Mak ya sing neruske sing ngerkoso. Lah aku wis matur karo Mas Gondrong ya kula mboten saged Mas mangpados sanesipun apa adi kula Sigit. Ngene Mas Amin pokoke mboten ketang kali jam setengah jam
kedah rawuh wonten Rembang. Oh nek ngaten kula sendikani. Ya. Ya tok sendikani. Ya tekan kene ya ora apa-apa no. Ya. Yo ndak selak entek wektune. Iki bedhekan ora no, ora usah nganggo bedhek-bedhekan. Ndak selak entek wektune. Heeh, Mas Jo Kluthuk karo Mas Jo Klitik. Oh ya. Diaturi tindak panggung. Kono Mbak Agnes Servuso barang. Ya, monggo iki jame wis jam 12. Ya. Ngono ya, Mak. Sindenmu kaya tok go medun kabeh. Iya. 8 iki tak gawa kabeh. Lho. Katene mingkari sindene Mas Gondrong. Ya ora apa-apa, karang ya tanggung jawab dhewe-dhewe sok nek semen utawa pabrik-pabrik Yojo iki ana sing kepareng arep wayangan tak genti ngundang Mas Gondrong apa Mas Sigit tak aturi dhuwit ning Yojo kono. Ya. Ngono ya, Mak. Iya ben iso nyambung dadine gagrag Jawa Tengah gagrag Yojo iki ora ana bedane. Ngono ya. Iya. Kula ya tawakno. Santai wae kok, aja kuwatir waton aku 10% iki wis beres lho ya. Kok meso ngaluk-galuk ya. Mangga Mas Jo, Duwojo. Ya. Diaturi tindak mrene. Mas aja dipleraki. Mas aja dipleraki. Arepku jaluk diesari. Kadang ketimuran mangkung kekeri jaman kaya sing eling Bapak terus yo berkandamu aja ditinggal kapribaden ketimuran kaya sing eling iku budaya pelawak hebat lagi naik daun ki Mas Jo Klitik, Jo Kluthuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah barokahullah. Nggih. Panjenengan kula katimbalan Kyai Agung wonten ing keluarga besar pabrik semen Gresik Rembang Mak Jange. Leres. Matur nuwun. Nggih. Jer mboten nate panggih panjenengan kalian Mas Gondrong al frustrasi. Nggih leres. Iki dagelan iki melu frustasi niki. Sebabe? Dalem Sebabe kok melu frustasi. ah mikir niki lho, wedak apa-apa ora tek cocok niki. Kula melu frustasi nggih. Wonten mula alhamdulillah Mak Jange Ibu krana beliau-beliau ingkang berkompeten wonten keluarga besar BSG Rembang, krana sami lenggah sayek saeka kapti, krana mengeti inggih menika ambal warsa ingkang kaping gangsal. Leres. Inggih. Langgih sami wilujeng bagas kewarasan rawuhipun saking Ngayogyakarta nggih. Pangestunipun. Aduh jer iki matur nuwun nika Sumatera kok batal sebabe napa? Nika sidane sing digoleki dagelan iki rega 700. Jenengan niku lek ngendikan kok iso. Mula kula kadaulat dening beliau Bapak Dirut, Bapak Muhammad Saifuddin ingkang beliaunya juga lenggah, piyambakipun luar biasa Mas. Jadi saya yakin bahwa beliau-beliau yang lenggah wonten ing Pawiwan Agung menika krana cinta budaya memberi wadah untuk seniman-seniwati se-Kabupaten Rembang. Hebat keluarga besar dari pabrik semen Gresik Rembang. Ini mboten kok namung sepisan kaping pindhonipun lho Mak Jange. Oh panjenengan sampe ngampun pindho? Loh, kula niku ulang tahun kaping gangsal kali Mas Jo Kluthuk pun ditimbali ping 7. Ulang tahun ping 5. Ning kula pun diceluk ping 7. Lho, Sing pindho. lho. Pripun to, Mas? Mboten, ulang tahunnya ping 5 kok sampean ling nimbali ping 7 niku ndur sing loro napa? Lho, lah niki nyicil siji sik.
sing liyane benjing keri ngoten lho. Dadi kula disik-isik ping 7 engko nek nganti tahun ngarep ora nyeluk meneh rugi niku. Rugi ora nyeluk jok kluthuk. Rugi. Niku benake sik to ora ngomong ki ya gentenan ora terus meneng tok. Wah, jan surat disiplin blas ki ngopo. Nggih mik ya. Diagran ora ragat mik ki ya dicekel ora kok terus ngono. Aku wis rasa omong akeh iki. Lho ya padha ngomonge wong padha dagelane. Gak iso iki. Lho lah ngopo? Hawane udan talet wong karpet ki nyekemes. Lah terus Anyang-anyangen aku. lah iki wong jenenge awake dhewe iki ditimbali cek to Mas. Semangatnya seniman dari Yogyakarta berkolaborasi dengan seniman Rembang ini menanamkan persatuan dalam berbineka budaya. Ngono lho. Kok ngomong ke anyangan sinden wae sing lenggah wae merdeka lho. Kan biyen ki sinden linggo kowe tau tumon sinden menek terop. Lah niki omongane wong sing gladur ngeten niki. Wong ki nuwun sewu nggih Mak Cangik. Kita itu harus mensejajarkan paling tidak ada Bapak Dirut, Bapak Muhammad Saifuddin, ada Bapak Widodo, ada Bapak Joko Sulis. Iya lek karo penyebon Pak Dirut, penyebon Pak Ahmad Muhammad Saifuddin ki CS kentel lah. Kok CS kentel pripun? Boloplek. Lah wong timbali wae lagi pisan niki lho Mas. Loh, tapi beliaunya itu selalu hadir di dalam setiap kali kebudayaan yang ada di daerah Rembang itu beliaunya selalu hadir. Apa iya? Iya no. Pak Saifuddin ini ya membudaya. Berarti sudah sering sharing dengan beliaunya. Sering berkomunikasi. Ya ampun. Oh, jadi apa karo penjenengane? Apal. Pak Muhammad Saifuddin. Iya. Ning ngarep. Rasa. Lah Mas Eno wae piyayine wis teko sore wae urung sapet jagong lho. Kok iso sampean wis ngerti Sampeyan nek pun ngerti sing pundi Mas Luro? Oh, Pak Saifuddin. ayo. Menika Pak Saifuddin. Yang mana? Itu yang lenggah menika. Sing di wong jajaran apa kuwi jenenge kepemimpinan nggon keluarga besar pabrik semen Gresik. Pak Dirut menika. Mana? Beliaunya lenggah gitu. Loh, iya lenggan di antara 3 piyayi sing lenggah kuwi lho. Ngono. Wis pokoke sing lho sebelah. Aku lah arep kanu wedi aku. Iki ketara wong leh cumongol-congol nggih ngeten niki Mas. Kuwi lho piantune nika lho. Anu Mas Eno. Sing ndi? Menika lho piantun lenggah menika lho. Itu menunjukkan jiwa yang polos, jiwa loyalitas, jiwa tresno karo karyawane. Titikane apa? Titikane nuwun sewu. Tetengere apa? Tetengere. Nggih. Piantun menika menungso kang urip ning alam donya iki kadunungan ulu. Terus Ulu ki rambut. nggih. Wong paribasane ora duwe brengos. Nggih, nggih. Iki sing sodani wong sing ora lamis. Oh, dadi titikane nggon rambut. Iya. Mas. Oh, Nggon rambut ki iso kanggo Wong tetenger. nggih. Oh. Nek ora ndek bringos, Brengos menika wong sing ora lamis, wong lanang sing ora lamis. Ora seneng ngapusi bojone. Wong lanang sing godheke tipis. Nggon hati-hati. Sak kala yen diomongi tangga teparo diomongi bojone, sak kala seneng ngrungokne, seneng apa jenenge iki Melaksanakan apa yang disampaikan. Lambene iki nek omah anger jeblas ki lho. Kono ki ya ora kok anger terus. Jadi beliaunya itu jiwa loyalitasnya istimewa. Secara pemikiran ya jenius ora mementingkan kepentingan pribadi tapi mementingkan kepentingan golongan. Tidak idealis. Tidak idealis. Kiai yang memandang menoleh masa depan. Bener. Titikane Mas. Ya kuwi mau. Loh, apa? Iki. Arep ngomong yen ra kagungan rikma. ora titikane napa Mas Luro? Jenius. Lah nggih titikane. Nggih, wong lek ora duwe rambut ning brengos, wong sing ora lamis. Wong lek ora duwe rambut ning godhek, wong seneng ngrungokne apa sing diomongne bojone. Wong jenius kuwi biasane tidak mementingkan kepentingan pribadi tapi mementingkan kepentingan golongan. Rambutnya sing tek dhisik ngendi? Nah, menika. Iki ra angger wong beliaunya ki piyayi sing apa ki pemikir masa depan, justru memikir kesejahteraan. Karena memikir kesejahteraan warga masyarakat utawa karyawan semen Gresik. Dadi piyantune iki sok kala nun sewu. Iya, Pak Jainuddin. Loh, iya lah kenapa sing mbok sampaikan ki lho apa? Piyantune gagah piteksa. Arep ngomong ke kentek rambute ngono to kok iso
Wong kok itu nuwun sewu lho Mas. Jangan melihat bahwa secara fisik. Wong kabeh iki kena didelok nggih to Mas. Kok angger beliau-beliau itu mempunyai amanah yang diemban di dalam pundaknya itu akan selalu dilaksanakan dengan baik. Itu menunjukkan bahwa pemimpin-pemimpin yang berkualitas. Nah, ini nggih enten ora kok titikane rambut niku mboten. Mboten nih Mas. Mboten. hal iki bojone rambut tok sarai yo Mas. Rambut tok wong kaya turunan dhuwur Mas. Mula ora kena dingge panutan. Mula enggen HUT yang kelima ini sesuai dengan landas dasar Pancasila. Landasan. Nggih menika lak wonten gangsal. Saya yakin dari beliau-beliau yang lenggah ini menanamkan jiwa nasionalis yang luar biasa. Yang taat dengan kepemerintahan, prosedur dengan undang-undang hukum. Mula dalu menika kula sareng derek panjenengan nempel nggen pakliranipun pewayangan. Mula kula sakniki ora wani rena-rena Mas. Ora wani rena-rena pripun? Iki, lah niki mula napa to? Nggon sing paling awet niku lak wayang to. Lah, mbok ya rena-rena wong ya. Kok sing paling awet wayang niku sebabnya pripun? Nuwun sewu lho, kita menoleh ke kemajuan zaman. Arepa dubrak-dubrak tapi yang masih mempertahankan tradisi lak ya gamelan. Gitu. Tergon wayang ini juga bisa mencetuskan generasi-generasi bangsa. Yektosipun krana wayang ya iso ana sing dadi sarjana seni. Omonganmu ki bener tapi kurang bener. Lah kok iso? Dubyak-dubyak tapi regane iki rasa larang. Iya. Sik kalah larang karo sing 80 juta kuwi lho asine iki no. Oh, lah iki pikirane nggon mesum tok, Mas. Iki ki sing diomongke nggon kebudayaan, Mas. Ora kok nggon 80 juta. Ha bojomu dek iki ya dinyangno lho. Dinyang. Terus sing nyang ya aku dhewe. Lah terus sapa sing doyan kok rumah tangga mboten. Mula sesuai kalian temanipun HUT nggih Mas. Mudah-mudahan dengan ulang tahun yang kelima ini adalah awal pondasi yang baik. 5 niku angka yang genap. Terus nggih. Ganjil. Lho kosek to. 5 ki ganjil. Lah iya bar kuwi terus genep to. Nah, ngono. Tahun ngarep Pak terus genep. Mula 5 itu angka yang ganjil. Kita yang ganteng ya pekok lah ya. 5 itu angka yang genap ngono iki. Karepku ya omong ganjil nek gandeng menungso ku akeh kekilapan kesalahan. Lah kowe iki kerep kekilapanmu iki. Boten, mula keganjilan ini nantinya akan selalu digenapi oleh beliau-beliau dari keluarga besar pabrik semen Gresik wonten ing Kabupaten Rembang. Mula sesuai kalian asmanipun sinten Mas Seno? Pak Muhammad Saifuddin. Ini jelas nama yang dengan lafaz syariat agama. Mula asmanipun Bapak Muhammad. Niki lafaz saking syariat, Pak. Nggih to? Mula nggon beliaunya taat dalam ahli dzikir, ahli ibadah. Mula nggon tek rikmane tengah iki karena ahli dzikir, seneng nyuwun marang Gusti. Anakku yo tak jenenge sing berbau lafaz agama ya. So Khairul Arab. Jeneng Arab. Khairul. Sapa Mas? Faiz Saitonir Rajim. Wah niki jos. Sapa Mas? Faiz Saitonir Rajim. Walau bapake kaya iblis kok. Dadi ora nulat ning anak kok iso. Niku artine napa? Wis pokoke wis bek setan tok Mas. Ya ora kok kaya ngono, memberi nama itu yang baik. Rohku ya mek kuwi ya. Mergo wong tuwa niku lak tuntunane anak to Mak Cari. Loh, apa kowe iki stroke kowe dituntun anake? Ora kok perkara stroke menjadi contoh ki lho. Anakmu ditatah ben apik. Wis tak tatah bendina isu awan bengi tak tatah ngantek tatahku ketul saiki mau. Lah iya to, nek omong kalih kluthuk niku anu Mas, mboten konek Mas. Kaya HP konek ya. Maksudku ki ya omonganmu ki jalur ngono lho. Kayak dalan jalur. Nggih to, pripun? Nek ngarani jenengan pripun Jabi? Ya nek kula ling ngarani kok akyune niku. Loh, akiu sakniku sak gelas 1000 lho Mas. Kuwi aku anyuk munyuk kok iso. Aku ae sing ning Bonbin lho. Nah, jare kuwi mbokmu. Kuwi makoa kok iso ngono. Wis ganti to. Kowe kan biyen yo kuwi rumah usahamu. Mula matur nuwun Mas. Napa menika klungsa-klungsun derek wudu dalam kekompakan dan kerukunan ini adalah satu pondasi yang luar biasa untuk keluarga besar pabrik semen Gresik. Ya. Karena beliau Bapak
sing ana Rembang. Nggih. Nggih. Mula Bapak Muhammad Saifuddin lenggah. Karena beliaunya kalau wau nggih sampun sapet jagong. Leres. Piyayine mboten angel, Mas. Kula kira iki nek dadi pejabat iku sok kala mempunyai jiwa keningratan. Ning ternyata ini patut dicontoh, Mas. Contonen beliaunya iki lho. Ngono. Grapyak semangat. Grapyak semangat tur ora perhitungan. Ngono. Kok mboten perhitungan? Lho. Nimbali jenengan Mas Puji. Nggih. Kula Mas Jok Kluthuk ni napa tanpa hitungan. Napa-napa nggih langsung los tanpa ada rekomendasi bute sing penting napa niku kompak Nggih. sukses ngoten lho. Ngantek wayang bengi iki digene jeding dadak ning ngarep pojok niku lho. Lho kae wis fasilitas kok rumangsamu iki lho kok. Mula niki lak ingkang nderek kathah Mas. Leres. Saking Ngayogyakarta nggih kathah, saking pundi? Lasem nggih kathah. Nggih. Lasem nggih kathah. Nggih. Kula nggon wedal ingkang mirunggan menika lak kedahipun dipun ginakaken kanthi prayoga Mas. Nggih. Iki, wah niki panjenengan jam setunggal lak tindak to? Nggih. Nggih. Nyuwun Monggo. pangapunten kula deresaken nderekke Mas Eno. Pripun? Deresaken nderekke mengke kula Arep dateng Pontianak deresaken nderekke. kok eruh kowe. Ya mergo aku ora dijak. Lah ngejak awakmu ya blangkrah apa kok iso? Ngawur kene dagelan. Lah paling gawe ngejak ki ya penyumping ki penting, nggo ngracikke, engko metune wayang ki ya Wah, aku dagelan lonco aku. Nggih, monggo. Kalian dipun rencangi Mbak Agnes Herpuso menika ugi bintang tamu. Aku wis pokoke lek kena Mbak Agnes Herfoto menika jan jos. sapa? Mbak Agnes Herfoto. Kok Herpuso. ini ki paling tidak membeda-bedakan. Lah lek iki payu ki rada karo bojoku no. Ya Bojoku ya blasteran, Mas. oh. Bapak Jawa, Ibu Gibas, Bapak kula. Menika anak-anak menika anu wedhus gimbel. Ngono ki mbok golek sing apik. Ya paling ndak kaya Mbak Agnes. Wah, aku lek malah Kulitane ya kuning. malah aku lek rabi karo wong putih-putih ngene malah cilaka. Lho lah ngopo? Aku ireng kono putih sing wedok putih. Terus Malah duwe anak malah kaya ula weling. ya carane to pre dadi ndek bojo putih nek apik, putih lak senengane wong akeh to. Lah malah kuwi ra migunani. Lho, kok- Pakasukti wong ireng. Kok iso? Kowe ro pitik, Ngerti? pitik putih, pitik ireng, ning ndoke apa? Putih. Nah, kowe tau tumpon pitik putih ndok ireng. Lah itu kan beda to Mas. Iki kan ya paling ora ki titahe Gusti kok iso. Mbak Agnes Herfoto. Anu lho kok sir foto kok iso. Mbak Agnes sapa ki asmane? Yus Mbak Agnes ngono wae kok iso. Agnes. Tapi anu ngampil beresipun dipun asta Mbak. Mbak Agnes. Iki rada nyekemes menika wone nggih. Sangu taplak dhewe. Taplak gundulmu kresek kuwi ya. Oh, mergo karpete teles. Kok kelakon dindi kok. Menika lah anu Mas. Senajan to pyayi monco tapi tresno budaya Jawa. Oh, nggih. Iki kula beliau Bapak Muhammad Saifuddin juga mempersatukan bahwasanya yang mau kula aturke berbineka tunggal ika menanamkan persatuan dan kesatuan. Ngeten. Nggih, dalu Mas. Saged basa Jawa to? Nggih, saged. Alhamdulillah ya ampun. Bisa lho iki ya kulino jaga kene ya. Jaga kene pripun? Kene kulino nyambut kene Rembang ngene iki lho. Oh, dadi apa Mas? Duh ngawur iki ya paranggono kok tak takoni dadi Nyambi, apa? Pak. Nyambi. Apa? Dadi wong miang. Kowe golek iwak. Lenggah napa jumeneng derek panjenengan? Manut mawon. Lah kula dawuh saking panjenengan Mas. Ya saenipun jumeneng wong panjenengan jumeneng kok ya menimbang ngoten. Mboten napa-napa nggih. Mboten napa-napa. Mboten saru to? Mboten. Lah kula niku mungkin nek ngongkon jur wedi nek bayar. Tapi yo bantu yo. Anu bagianipun Mas Kluthuk mawon. Maksudnya ben anu kreseke ora lengket. Nggih pun klewangi Mbak Agnes. Wong luar kok ya iso muni kresek bareng, Mbah. Wah wis teng mriki wis pirang-pirang. Lah tak anu napa niku? Tak lapisi kresek. Wah gawedi men iki bae kate. Halo. Halo. Wilujeng nggih. Pripun kabare? Sehat, Mbak Agnes. Suwe ora ketemu ya. Siap dan Tambah juga anak apa tambah bojo? yang jelas tambah harmonis saja. Oh, nggih, alhamdulillah. Selamat. Jam pinten saking di dalam? Kalau mau saking Ponorogo jam 4. Oh, nitih napa? Nitih kendaraan piyambak. Oh, iso nggih. Saestu pangestu. Mampir dahan mboten? Wau mampir. Kalih sinten kula wau? Nggih kalih keluarga. Anjing. Menawi kula- Bensin menawi ajeng kontur mampir teng nggih kula nggih. Siap. Mangke siap, tak siap. anu rupa-rupake nggih. Kalih Mbak Yuni sisan nggih. Mireng-mireng sampun nembe minggawaten Bali Wisma nggih.
Nggih. Waduh, selamat menempuh hidup Oh, baru. nggih, nggih. Menawi kula wau nggih Mudah-mudahan kali bahagia. Amin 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 dongake mawon nggih Mas. Kalau niki kula tak kintunaken undangan panjenengan mboten dugi. Ah, Lah niku- aslame pundi? Oh dibecek menika, dibecek menika. Kula nderekke Mas Eno. Ten pundi? Wah, wonten pundi Den? Kula nggih pun lali kok. Ha nika mawon sing napa gawean nggih pun lali nggih. Jer kula panjenengan menika lak kapatah dening para-para penggede-penggede wonten pabrik semen Gresik Rembang. Kula matur nuwun Pak Muhammad kembali sowan dan mriki sampun diparingi kepercayaan niki boten kuciwo. Mugi-mugi acaranya lancar. Amin. Apa yang dicita-citakan, apa yang diinginkan keluarga besar dari pabrik semen Gresik Rembang, mudah-mudahan mendapat ridho. Amin. Karena panjenengan kok anu lho dipun domo-domo lho nggih. Saya ndereke Mas Eno mboten kok krana dalang ingkang sampun. Sampun cara wonten Nusantara Iki dalam via medsos. Anak-anak sing biasa ora seneng karo wayang mung nonton Mas Eno nggih luar biasa. niki dalang favorit YouTube niki. Favorit kula nggih nggih. Kula nggih Krana Mas Eno kalian Mas Puji saged ceria sekata. Pagelaran dua dalang ini satu komposisi yang luar biasa. Sindenipun nggih mboten namung panjenengan kemawon, nanging nggih wonten saking Ngayogyakarta nggih Pak. Ayu wonten Saking sinten-sinten Lasem ingkang wonten. kula nggih. Ngapa ta kowe iki, Cak? Aku ya menungso lho. tak kira-kira. Lah ireng-ireng anu klumut-klumut piye? Kirek sakmene iki terus asune sepira? Aku ya manusia lho, Mbak Agnes. Lah terus arep apa? Ya komunikasi. Kamu kurang sopan dengan wanita Aku itu harus sopan. Aku jane ya nuwun sewu kula nggih. Enten Ya, aku. tapi nek mak-mak ngono kuwi lak menyinggung fisik. Lah ngono ora dirungokne aku omong kok. Lah yo omong anu nyenggol-nyenggol wae. Ora entuk. Ora itu dudu ngekrime lho. Lah nek pengen dadi mukrime ya, gelem dadi mukrime tak rabi apa piye kowe? Aku bar rapi yo rapi piye. Ya ora apa-apa no. Ya aku ngomongan Jangan ngomong, Mbak, jangan ngomong. komunikasi. Komunikasi bab apa? Ya piye ngono kaya kritik mulu. Itu jeng dalu Mas. Dalu Mbak Agnes. Pripun kabare? Sae. Sehat toh? Gak pengen guyu to nek jak jagongan nuntune slonjor ngono kuwi. Ki untu apa dengkul kok slonjor. Sehat, Mbak. Sehat. Nggih. Jan sehat nggih. Nggih. Irungmu dawa men. Lah terus Lho ngapa? malah ini keindahan kok. Irung. Warna yang luar biasa ki nek duwe wong wedok irunge bangir. Iki malah dijak becek ngisin-ngisini iki. Jak buh. Wah, Ngapa? ngisin-ngisini. Lah kok Agar saged ngombe teh no sing sulup irunge sik ya. Ajak komunikasi kok elek iki kok enggak ngene yo. anu Mas, tidak memberi tempat Enggak menghargai orang. Iya iya, Mbak. Bab Mas fisik itu Luto. tidak Dalam boleh Mas, digeser. maju. Aku share kayak. Mas Luto. Nggih Mas, aku tak karo Mas Eno ya wis. Mbak Agnes niku saura-urane piyai manca. Nggih Mas. Sing wis kersa basa Jawa sing ndeles. Nah. Sampeyan nek nyuwun prisa ya ora terus nyandak irung. Lah terus? Jenenge ora sopan. Yo takon ki sing kira-kira ki pakai etika. Ah. Bahasa ngono lho. Misalnya Yo contohipun manut Mas Luduk mawon ampun. Lho niki teng luar negeri suwi lho Mbak Agnes. Mas Luduk niku. Lah ya ampun napa to? Niki bahasa Inggris. Suwi kula, Mas. Menguasai berapa bahasa aja? Kula menguasai 5 bahasa, Mas. 5 Nggih. bahasa. Bahasa Bahasa napa? Basa Surabaya, basa Pati, basa Blitar menika kalih basa Garut. Caidan. Bahasa asing iki lho maksudku ora kok terus bahasa daerah Indonesia, Mandarin, Nah. Hindi, Inggris, Nah, ini lho, Prancis. ini lho. English. Bisa. I am understand. Bisa bahasa Inggris. Bisa. Jangan ngomong Nah, bahasa ayo Inggris. ngomong bahasa Inggris sama What aku. is your name? My name is Aki, and Oh. your name? My name is Jokluduk. What does it mean? Eh? What does it mean? What does it mean? Apa tegese nama Jokuto? Oh, what is this the meaning? Ojo kluduk. Jo itu ojo, kluduk itu main. Dadi menungso kang urip ning alam donya aja sok seneng main. Lah niki lho, mulane bentuke irunge lak kaya dadu to niku. My name is Jo Kluduk. Nah. What came from? Where are you? Where are you from? Where are you from? Why? What are you from? Lambemu ki sing Mohon cetha. lambene dikondisi. Lambemu ki nek omong sing jelas. Macam cangkeme ngene dadak mbok nyapu lho iki ya. What are you from? Anu bibirnya dikondisikan ya Mas. What are you from? Lambemu dhuwuri cokoten. What are you from?
kok ora iso ku lho. What are you from? Where are you from? I'm from Hungary and you? Omong ya omong. Ning bokongmu iki ning rai sinden. Ora penak lho. Ngene wae ben ndak nyinggung ngene, Mas. Ben ndak nyinggung ngene, Mas. What are you from? Maju. Sing kurang kreatif ki ya sindene jenengan. Lah pripun? Ora ngono ki ya dadi dudul aku wis ta. Ayo selesai ta. Kok iso? I'm from is Blitar City. Blitar City. Yes. East Java. Okay. Okay. Java is Indonesia. Great. You You beautiful. are very stupid. Okay. Are you stupid? Kowe mudeng apa ora? Are you really Sampeyan ki mudeng apa ora? Stupid. Okay. Are you stupid? Okay. Apa kuwi? Aku ganteng. Aku ganteng. Coklat dok. Yes. Are you a dog? Okay. I am dog. You are a dog? Yes. How is the voice, the movie? Oke. Berarti ki awakmu seneng soto dog. I am like. Sik. I am like dog. Sik to kuwi ngerti artinya apa mboten? Wah, kowe kira mudeng ndak ngengkel ngopo ta iki? Kowe iki seneng soto dog. Soto dog. Lho, soto dog. Nggih to, Mbak. Yes. I'm like this is a tumble Josh. Wah, iki rambut bosok ya iki. Lah mudeng nek kuwi jenenge dok ki apa kok iso? Soto dog. Oh, dok ki Dog itu maksudnya. segawon. Nah, Najis mugolanto. kok mbok campur iki. Oh, tibake iwak kirek ya, Bos. Aku mau kok muni liking apa? Oh, tak kira ki soto dog kuwi ya. Soto dog tak kira ya Josh. Nek dok ki apa? Dog iki kirek. Iya, nek kirek-kirek ngono, Dog. nek kursi, Chair. nek kirek kursi ngono. Dog chair. Nek kirek kursi ngono. Dog chair. Nek kirek kursi kirek kursi kirek ngono. Dog chair. Malah kayak penyanyi hip hop. Lho tapi luar biasa lho Mas Eno. Kula kok mboten gunggung mboten Mas Puji napa. Ini nuwun sewu, nek didik anake nggih bahasa Inggris pinter lho. Wah, Wingi Mas Utuk niku. iki ditekoki ya bahasa Inggrisnya keluar tu apa nek mu nyauri piye? Out. Lho, masuk In. lho saged to. Wah kula iki ketoke ora percaya ning jebule iso niki. Oleh songo, Mas bijiku. bahasa Inggris Songo, Mas. putrane. Kok iso apik bijine? Ditumbang telu, Mas. Apa dhewe muridé wong telu? Kursi apa tekono? Oke. Chair. Oke. Oke. Tak tanya lain. Oke. Oke. Lek teko sing angel pisan, eman-eman utek lek mikir, Mbak. Ya, aku tanya bahasa Inggrisnya pisang. Pisang banana. Pisang yang besar, Big banana. pisang yang kecil, Kecil Ayo, apa? kecil ki apa ya? Small banana. nggak bisa. Pisang kecil itu Pisang itu banana. pisang yang besar, Big banana. pisang yang kecil Small banana. betitit. Kok iso pisang kecil? Lah ya betitit, pisang kecil itu. Iya, aja mbok cukup bene titite kuwi lho. Titit ki cilik. Titit ki cilik. Iki yang bleset ki ya. Malah siloko ki ya. Ki yang bleset sampean ki jenenge Len nakoni yo. ditambahi mbak. Oke, tak tanya lagi bahasa Inggris. Oke. Kalau nasi, Nice. Rice. kalau panjang, Panjang long. kalau nasi panjang Long rice. nggak bisa. Kalau nasi apa? Rice. Kalau panjang, Long. kalau nasi panjang, Long rice. bodoh, lontong, Nasi panjang, lontong. lontong, lek lontong cilik, lontong betitit. Lah kuwi. Lah kowe lontong apa betitit? Aku titit. Ayo, Marah Lah kok bareng aku muni lontong betitit kok ngene jo nyawange. pripun? Lah iki iya. lontong iki betitit. Wong ki ora kok sembrono. Wah. Tata bahasa sastra Jawa. Nah. Bagaimanapun kita harus tutur kata yang jelas. Tutul tinutul kuwi. Ora kok tutur tutur yang jelas. Mula public figure seperti Mbak sinten? Mbak Agnes. Agnes ini menjadi salah satu tolak ukur, Mas. Nggih. Wong maca wae tresno karo budayane wong Jawa. Kenapa kita sebagai orang Jawa yang tidak bisa mempertahankan kelestarian budaya yang indah? Nggih. Mula luar biasa
hebat untuk keluarga besar pabrik gula semen Gresik wonten Rembang. Sik. Kok pabrik gula semen Gresik? Lha omonganmu iki lho. Pengko lek ngantek tak wehi sak cetok takon ngelek kowe pabrik gula semen Gresik. Omong nggo ditata. Kita bangga pada malam hari ini hadir di pabrik gula semen Gresik. Aku kakek tanggap nang pabrik gula ngene iki. Lho, nek nun sewu lho Mas. Nggih. Wong ki nek tanggap karo pabrik gula, Nggih. awake dhewe lak mesti mulya to. Mulai lak mesti digawani gula. Laras. Lho, niki awake dhewe pabrik ning gone Dolok. Mulai ya mesti disangoni beras. Laras. Niki pabrik semen Gresik. Wis aja samar ku digawani rong. Sesuk yo. Ha iya to. Bisa ngoni. Nek iki langsung dalam bentuk kijing. Piye sing rada jelas, Mbak? Iki mengko Heeh. langsung dikai semene tapi dalam bentuk kijing. Piye, setuju apa ora? Ora apa-apa tapi dhuwur tulisanno. Piye? Agnes share foto nanti. Aku ora kemrungsung kok. Lah nyapa ora kemrungsung? Lho yo mantan anyar moso. Bapak lagi Jajal, honeymoon. saiki lek jenengan niku saka Hungaria to. Nembang Jawa saged. Ya bisa. Allah. Jajal. Jajal opo? Nembang niku. Wani piro? Kowe wong nanggap wae. Lho, 80 yuta. Apa duwe? Nek duwe tak sikat. Wah, berarti ki tunggale. Wah, iki bahaya iki. Apa? Duwe ku mek 80.000 lho nek ses. Habis blas Mbok yo kan apa. mbok yo awake dhewe iki sedikit rada kikuh karo Pak Muhammad Saifuddin. Ya iki sing lagi viral kuwi dadi awake dhewe ngomong ngono kuwi dadi sebagai penonton kudu ngerti ndi sing apik digawe, sing elek ya aja dicontoh. Yo kena sing kelempuk yo to mesti becik. Iya. Apa kuwi, Pak? Becik yo. Mesti apik lho. Apik. Kae regane wae larang. Wah, wis jas iki. Ya lho, Mbak. Aturke napa Mbak? Derek. Monggo, derek. Mbak Pakai Agnes. selindro belok derek. Telok mawon nyuwun sing klasik mawon. Nggih. Kula nyuwun miji ketoprakan nggih. Sampe ra pabrik gula. Napa Piye? Mbak? Ya derek aku wis kleru sak slep iki wis ora Sikile rawes. Iki lampemu. anu arep dodol Niki kula sisihke wong yo sopan santune wong niki yo panganan e. Engko nek yo ora anu Mas golekno kresek kelelan Mas. Ngono. Monggo Mbak Agnes. Ya. Cek tembang menika kula ngaturaken dumateng bapak-bapak lan ibu-ibu ingkang pamirsani nggih. Bapak akeh men Mbak Agnes. Loh. Ora bapakku, bapak-bapak lan Nggih, sing ibu. kawogan. Tembange. Bawa micil. Monggo. Langsung ketoprakan Oke, nggih. monggo derek. Senggak ini ya, Mas. Lah kok nyuwune teng kula mbok kluthuk. Lho iku. Nggih. Ngorok wae blero. Ora kok blero. Kowe ora gampang ngenyekan wong nu ngopo to? Lho sing nyek kono nyampe. Lho sing nyanyaki mau Ilate dilat Jawa ya wis lumrah to. Nyek blero. Wong ilate kilat luar kok mbok padake ilate bojomu ngepang. ketoke serik karo aku ya. Ya tidak jadi masalah. Harus bisa lapang dada. Aku ya ikhlas. Tapi sampe nek umpama rabi karo iki mulya lho. Kok iso? Oh iya. Tapi nuwun sewu, tapi ada enaknya dan tidak ada enaknya. Kok bisa? Nek umpama nuwun sewu nggih Mas Sino. Nggih. Nek sarimbit kalih Mas Sino lho. Pak Sino Nugroho. Nggih. Sarimbit kalian sinten? Bu Sino enak. Nggih. Lho, Bangga nggih. bangga. Lho Pak Puji Albustasi. Sarimbit kalian Bu Puji. Nggih. Enak, bahasanya enak. Heeh. Lho Pak Joklitik. Kalian sing bu kalih Bu Joklitik. Nggih. Ngono. Lah jenengan nek kalih niki. Pripun? Lho malah kisin jenengan. Banyak apa? Lah nek mlaku waduh Pak Klutuk. Nggih. Lho lah kok sarimbit kalian bulu kutuk. Mboten penak. Ora penak modele kayak paralon. Mula ya wis penak ngono wae kok. Tupi yang Enggoling. Ya apik bareng Apa semoga. niki muridnya Mas Dedek. Wo, niku to. Oh iki kutuk lho. Komposer niki komposer. Murid Mas. Mas lho pripun?
Kok pas ini. Situ kan. Mas Dek. Ya. Masih kiri. Yo. Santai. Kamu ini Saya Mas. Harus jenengan sendiri yang ngutus. Jajal lambemu iki di streaming langsung lho. Ora yayaan. Yo. kamu ini sarungi ngono. Santinet. Jajal. Lah kok omeng sanet ngono. Lah kula ya tempone telat wis ngetutne para waranggana to, Bos. Loh, ya harus punya inisiatif sendiri. Santinet. Gregele iki kayak ana to. Santinet ngono jajal. Kakean kreasi kowe. Kuwi ora kreasi, Mas. Kuwi pancen swara kuwi kudu nganggo vibrasi suara. Nah, gregele kudu ana. Tapi genrenya itu lain loh, Bos. Kok lain gimana? Lah lek ngono kuwi lek enek gregele berarti kan genrenya tradisi. Kaya campur sarinan ya. Loh, iya no. Kurang klasik. Iya, Wah, iki tapi ya. saya tuh genrenya itu hip hop utawa reggae. Oh, gitu. Ya coba nek hip hop tak tabuhi. Du sabu gupaku Santinet. gupaku gupa Mambu. Iki Lah kok gupak ngene kok. ajare kon ngiringi. Tapi nggih menika wau, Bos. Genrenya itu lah. Aku telat terus enggak aneh. Kok telat terus? Telat. Telat. Loh, aku ya memberi kehormatan kepada Wiraswara. Dadi engko lek aku ngantek nyuwara sampai Wiraswara kok kalah pedhot, aku sing wirang. Wis ngene wae saiki. Wiraswaraku gandeng kuwi sing saka Jogja to. Takone meneng sing nganu girong Mas Glutho. Lah iki Lah cocok. Kula mboten kepenak no. Menika sak grup jenengane. Mungkin kula dikira sombong. Ora. Bintang tamu nih iki sapa? Anu ateges ngeten lho, Bos. Wong niku lek pinter aja sok keminter. Nah, kula mboten keminter. Nek sampean iso to? Kula mboten saged menika. oh alah. Lek. Tak kira lekmu. Muluk omong ngono kuwi lekmu. Ngene iki wong pinter leno ngene iki dadi. Wong pinter kok leno ya awakmu kuwi sing ora memahami kok. Monggo. Kados Gusti. Aduh, kurang kompak. Diwaca ta bareng-bareng menika.
komposer kok menika panjenengan saking Yogya. Nah. Dados wiraswara menika menawi wonten cakepan menika sampun ditulis menika sesarengan. Cakepan apa? Cakepan cakil menika. Cakepan Tulisan para lho menika kok. ampun royokan. Dados Coba sare. Hei, kok sare kok sore ngono lho. menika monggo sarang-sarang. Dados sing kompak ampun golek pintere dhewe. Modele nyeneni kaya kerombongane dhewe ngono lho. Ora rumangsamu kok tok seneni iki rombonganmu apa piye? Mas Eno wae sing biasa. Aku mau di WA Mas Eno, Jo, lek ngantek grup kowe nek sing kleru. Aku lek nyeneni. Sira dilebokke. Ora dilebokne kuping dadi yen iso engko awakmu sing memberi inspirasi utawa sing menilai awakmu. Iya coba. Mas Eno lho. Oh. Nah, nggih to Mas, ngoten to. Ora iki. Ora wis. Berarti WA-mu mau. Lah WA-mu apa? Dajal piye cobi ketan. Balik mau. Anu sing kembang Mas. Balik Mas, niki wae Mas. Ya, tuh. La la le. Lho watuk to, krungu suaraku watuk. Lambe ora cetok. Laras angkatane ora. Lho Mas, tahan. Ya piye? Sing iki mleben disenggae jale. Nggih, senggae menika wae. Ingkang terakhir cebi sareng-sareng. Mas eling. Nah, ngoten. Anu Mas nyekel mik aja cekel dhewe iki jenenge idealis nen. Wong telu Mas dadi eling. Ketok sareng jenengan. Anu coba sareng-sareng. Mas Eno, nun sewu Mas. Niki kula benakne grup jenengan kula benakne. Amun cekel dhewe. Iki jenenge ndan niku peh. Monggo sareng-sareng. Peh menika anu aja mong peh lho. Peh ki nek mudhun tombone angel. Lagar tak genahke. Lah iya iki nek ning gereja iki kudu kuwi. peh menika. Peh iki nek ora dibenake iso mlembung. Tahu kalau wae minyak malah gelap kok gitu. ngono. Sae nggih, Pak. Lho piye? Ora Sareng-sareng monggo. Eling. Monggo. Sareng-sareng 1 2 3. Monggo. Eling. Lareng. Ngene kan tanggapan larang. Ngono ya. Nah, iki perlu dibenake. Nggih. Dados nun sewu. Kata-kata secara nun sewu menika nggih Mas Eno nggih. Secara pitch control. Ini bahasa modern ya. Menika kurang jelas. Dadi Ora iki ora ngerti nek sampean nek yoga ngertine pitch jengki. Mbah, menika sing saya pitch viral. Menika nun sewu, suara menika menawi wiraswarane kalih. Dados dibagi suara siji kali suara loro. Dadi menika terus betul cakepane sing eling nek kados kula menika. Ayo. 1 2 1 2 3. Sing eling. Ayo. Suara loro mari. Suara loro. Niki lho contone wong iki niki. Coba balene lho. Dados segera suara siji, segera suara loro. Menika siji kula suara loro. Sing eling. Coba ning HP meneh dibagi Mas. Terus ngerti Mas? Pengeraan pira suaraku suara siji, Mas Jokritik suara loro, Mas Joklutuk suara kiri. Nah, menika sae. Menika sak bungkus 15.000 Mas. Lah malah kalau ngomong ke tambul jan niku. Nggih Mas nggih. Anu nyun sewu para wiraswara nggih. Anu Pak Darmaji nggih. Darmaji ndanu iki perwi. Ora wong kene ora ngerti mbok ora kemeruh ngopo to. Suara 1, suara 2. Nah, Sing eling setengkali sing eling. Padha wae larase. Lah nggih niku mek kula jukuk dural ndek Mas. walah nada tinggi dan nada rendah. Ngono kan muni suara loro lah. Kayak kene tapuk lambemu lho kowe iki. Lambi padha mbok ngewangi aku lho iki nyamuk.
Ana bener nggih wangi kok. Keng Jogja nggih. Nggih. Apa? Ngedap. Boten Jogja ya anak tak mulai pada dikin pedot apa ya. Lara nggih. Apa? Catatane lali to sampean. Nah, aja nyalane siji-sijine. Sampean aja nyala siji-sijine. Introspeksi diri. Terus lek salah terus ngomong sampean marahi. Kleru. Harus membangun bersama. Nah, jenenge grup iki kudune ora nyalahne kancane tapi nyalahne awake dhewe. Saling menutupi. Saling sampean melu kowe. Ngono lho, Mas. Nah, ya mbisi to. Ora ngono kuwi lho, ngono. Ngono. Buku ki diwaca. Mulane latihan ki teko. Pe latihan nek biayane ra teko. Contoh majok kluthuk ki. Latihan mesti. Lho, aku ora tau teko ya. Apa nanti ndereke Mas Nugroho lho. Mas Puji Jogja lho jenengan niku. Jogja. Ngombene wae ngedeni wong sak donya. Sampal iki. Apa ngombene apa? Wah, kene iki wong iki ngombene iki ya sekoteng. Lateng Lomben teng Jogja lho, Mas. SD kula teng ngandeng Kraton Keputran 5 menika lho. Lho, Sampeyan niku. Lho, siswa budaya menteng Jogja niku. Mburi alun-alun niku, Mas. Oh. 2 tahun teng ngriku, sekolah tenanan. Oh, ya Wong ngantek ngerti wiraswara ngene iki pegel, Mas. Modele iki lho. Sekolah apa kuwi lho? SD biyen ning kono SD. Lah apa enek ekstrakurikuler nggon kesenian? Tapi biyen ditatah karo Pak De Daryadi, Pak De Marwoto, Budayati Pesek tatah ning kono. Lho. Nggon bak-bakan gamelan, Dagelan lho. Ngawur. Nggih jajal bleset to. Wong kene iki gamelan sing diomongke laras. Tapi Pak De Daryadi biyen ngomong, "Jo, lek nek yoga sing salah kowe patut ngomongi." Lah ngomongi kudu iso benerke. Loh, sing penting ngomongi lek bener iki scary, ngono lho. Ben dibenerne Mas iki Mas. Lah lek benerne yo kleru wong grupe Mas Eno kok ngopo. Kok grup ki ora tau tak benerne kok nyak. Aja kowe bener dhewe. Tadi saya ditenung tenan Diwaca nika, sesuk ning Pontianak ngisin-ngisin nih kono. Mas, ora bocah. Tatane berlemis kok. Ono. Cakapamu apa? Biyen aja ngece karo wong sing ra duwe. Saiki diganti aja ngece karo bakul tempe. Mergo apa? Bakul tempe ki sok kala wong bakul tempe tapi dadi wong duwe. Lek wong ora duwe urung mesti iso dadi bakul tempe. Ning lek bakul tempe besok bakal dadi wong duwe. Oh. Niku sae filosofi menika. Berangkat dari bawah. Iya. Oh. Biyen cakepane aja ngece karo sing ra duwe. Wong ra duwe iki ora iso dodol tempe, tapi lek wong dodol tempe besok dadine wong duwe. Mergo telaten. Aku suwe-suwe mumek. Ku omonganmu ki mung mulet wae. Wong bakul tempe Besok dadi duwe, tapi lek wong ora duwe ora iso duwe tempe. Anu wae Mas sing apik iki kon ngerterni Dik Durnomo wae lho. Malah gayeng kok malah omongane kok bakul wong ora duwe iso bakul tempe. Wong ora duwe ora iso dodol tempe. Tapi lek wong dodol tempe besok dadine wong duwe. Maksudnya yang dikatakan tuh ketekunan ngono to? Iya. Oh. Berarti jenengan anu to, Bos. Mbok di piye, Bos? Diolah kata-kataku diulah. Malah ngendi-ngendi jon mbok seneni lho. Lah aku lek ra cocok karo pemikiranku langsung tak seneni, Mas.
Oh ngono ya modelmu iso diskriminasi lho sesat. Pokoke sing niki serendeng niki gampang nyeneni kok. Berarti filosofine dhuwur ki. Dhuwur Mas. Ngawur gua saking dhuwure sahur bledek nek iki. Sing diomongke tempe ki asale saka dele. Tahu kae ya saka dele, capar ya saka dele. Padha delene ning beda gunane. Ngono kuwi malah jelas. Nah, ngono. Jane ya kuwi karep. Sampir ke mae Cedak mengapir jong ngesuk-ngesuk. aja ngono. Iya. Blarak disampirke terus ayo Mae cedak mengampirke. gila. Aku ngetone gamelanmu lho. Jong ngesuk-ngesuk. Cak gorengan. Ayo. Wong wis tak wiwiti girongan kok ora tok terus ya. Tonane Nane nano. ya. Yo. Lah wis pone. Sampun. Sampun. Mbak Nur. Terima kasih. Nggih. Iki mau apa? Iki mau gendinge. Iki mau ladrang ketoprak. Tahu ada? Kok iso ladrang ki ngopo? Wong jelas mijil kok iso Asikit. ladrang ku lho. Sedikit. Dandang gula. Menika tembang dandang gula sampun dipun pinangkani. Ayo saiki Kok ngono kok ngakune SD Keputran Sanding Kraton. Mas Sigit, kula sing dawuhi Mas Sigit. Mas Sigit. Dandang gula. Menika tembang dandang gula sampun dipun pinangkani Mbak Agnes Servoso. Mugi-mugi saged dados kok Mbak Agnes Perguso. Mbak Agnes Servoso. Oh no. Dandang gula menika. Iki. Mas Sigit. Dandang gula laras anu tibogong pira? Menika pelok barang. Nggih. Ladrang mengi menika. Kok ladrang wengi. Kaluan nggih Mbak Agnes. Makasih. Matur kocok tebanteng para pebunden agung. Matur nuwun matur. Mak Cangik. Krana kata sanget ingkang nderekaken jenengan dalu menika krana saking Wasem nggih wonten, Jogja nggih wonten. Berbagai warna yang malam hari ini dipun agem para ibu waranggana. Wonten ijo, wonten abang, wonten putih, wonten ireng, wonten batik. Menika menunjukkan bahwasanya berbineka tunggal ika, berbeda-beda tetap satu jiwa. Beda pendapat ranjalari pegat, Beda pilihan orang jalari pedoting anggone bebrayan. beda penemu. Orang jalari padu. Nah, maju terus pantang mundur. Maju tak gentar membela yang bayar. Menika Iki janus kata-kata. Nika dasaripun wonten awala. Ngoten-ngoten nggih. Sugeng dalu Pak Dalang sedaya kru wayang kulit. nggih Mas Eno. Mugi-mugi sedaya tansah piring sehat. berkah. Amin. Amin. Semoga Rembang tambah maju, Amin. sejahtera, bermartabat dan berbudaya. Selamat HUT ke-5 tahun Semen Gresik, pabrik Rembang. Semoga Semen Gresik terus berkembang, maju jaya, berinovasi, membangun negeri menuju semangat optimis demi kejayaan NKRI. Amin. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Joko Cipto Utomo. Mbah Nun Pak Joko. Nuwun gending-gending lagu perjuangan. Ah niki. Leres. Mas Eno. Nggih. Mas Eno Nugroho. Ngopo? Mboten napa-napa. Loh, sajake kok kaya anu ngono lho. Kangen. Nyimpen wadi sing kudu diomong. Aku lek kangenku karo Mas Eno ki rikala jaman semono dikandani karo dulur lanang Mas Sigit. Jo, kowe kudu ketemu karo Mas Sigit. Nyatane ndek ngenane awake dhewe kok Kudu ketemu kepungkur. Mas Eno.
Mas Nugroho kepungkur ketemu ana sosialisasi KPU Temanggung. Temanggung ya Mas. Nggih. Alhamdulillah iso ketemu. Nggih. Iki ya iso ketemu. Nyambung. Malah sesuk ning Pontianak ya iso ketemu. Iki kok njur ngengkel wae iki ngopo Sawak to? dhewe iki pokoke sementing ngengkel ben tanggapan ngono berarti. Aja nganti nganggur ngono to. Tidak mriko no. Nggih Mas. Nggih syukur. Kadawan kalian para panitia. Cik, Oh, panitia iya. kadawan anu supados ngusung debok. Ngusung depo ya ngunggahke derajat. Ah, dhewe iki nyawut unggah nih wis. Nggih. Dipendhawi sinten derek? Lagu-lagu perjuangan menika Nggih, ya nggih. ben gayeng ya piyai Nggih. telu utawa piyai loro. Loh, saya menika Den. Nggih, monggo Mbak Elisa, Mbak Wah. Nika Sapa mesti Mbak Ika karo Mbak Orisa. Ya. Ingkang wonten ngajeng. Ngajeng kowe Jan Mbak wae Dewi menika. Pak Jan iki para waranggala saking Jogja menika nggih Bos nggih. Kabeh nggih Jogja. Ning sedo ya. nggih iki tenan ibu iki malah juragan gudeg. Bu iki lho. Ya. Ono Iki sing ning gone Malioboro iki ya. apa kuwi? Sing dodol kaos 103 ya iki ya. Udu ngawur wae kok. Mbak Elisa. Mbak Elisa. Nggih menika presiden saking Sulawesi. Loh, Makasih. kok tebih banget. Ya jumeneng, Mbak. Monggo Mbak, nderek Mbak. Yes. Oh, niku ya basa Jawa ya rada petuk nggih. Lho, napa nggih? Amang tanglet iki napa? Anu bagianmu Mas, wis pokoke anggon takon-takon sing rada nyeleneh iki sampean wae. 안녕하세요 오빠. 안녕하세요 아저씨. Cep anu iki Kas kono ya. dudu. Hanya Casio. Apa? 안녕하세요. Hanya Masio. 안녕하세요. Apa kuwi? gue Iki bosok. dulure Blackpink. Ya benar. Annyeonghaseyo. Masih. Anu bahasa daerah sana aja. Enggak itu daerah itu Korea. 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 Tumoyo, Coroyo, wedos lu. Yes. Bangsane kuwi lah. Oh, berarti tukang angon. Ya tunggale kuwi lho. Bahasane Blackpink. Ya, aja nesu to Mas Ludo kan. Kok ngene iki wong Jawa jamuan Korea iki. Ngene lho, wong Jawa sa Jawa. Coba paling tidak akan menunjukkan bahasanya itu bisa mengkonsumsi Kok bahasa sing apa? Basane Blackpink kene BTS e. apa BTS? Ya tunggale Blackpink kuwi. Opa. Ya. bahasa Ah, Sulawesi ya. Namanya? Namanya Ya. Elisa Orcharis Alaso. Oh, Iya. saya pakangaken nama saya Ferguson. Oh, Ferguson. Kire Tidak. gue. Tidak semudah itu Ya. Ferguson. Ferguson gue kiri Marimar. Kira ku bulldozer. Oh, Ferguson. Wah, apa Apa-apa. diri lanang kok iso. Wah, aku TV kuwi los. Oh, iya. Mbak Elisa nika. Nggih. Anu, saking pundi Mbak Elisa? Sekolah Lambelu, Om. Lambelu. Lambelu. Yo. Lambelu lambeku. Lambemu. Iki basane kono lek takon ngono kuwi lho kok. Lambelu. Rati majeng Mbak, rati majeng iki. Iya. Rati majeng. Dusune iki Lambelu. Oh, jenenge Ora kok terus bahasa kaya Betawi. Berarti dusune Lambelu. Berarti kecamatannya Mukalu lho ya. Dudu. Di Kui Morowali. Oh Morowali, Iya. Sulawesi. Iya, kene ngerti. Ngerti. Pinter gue dok. Oh iya no, sasa. Oh celok kok piye? Jenenge jarene glotok. Piye piye pinter kowe piye sing. Pinter gue dok. Oh berarti delokne kowe kentuk kuwi. Pinter wedok iya no Ya sa. ngono lho, Dok. Oh Morowali. Sulawesi. Iya. Seneng nang kene. Ya sene. Aku ya seneng. Lah sebabe kok Ya sene karo aku. Seneng lho. Hah, aku celok kok piye kowe? Hati-hati ya. jaket bahasa antik. Oh sisi stres. Iki dipersani lho. Sampeyan entuk kuwi bejo lho. Kuwi sih dhewe Iki Yo sing yo, aku Magister Psikologi. Niki S2 itu. niki S2. Lah yo. Ya ora ada kok aku. Kuwi ana papiku barang lho, kuwi Pak Udin kuwi papiku. Pak Udin? Masa? Jelas. iki S2 sampean S2. Aku S3 pilek kok aku. Bilang Pilek S3. oh ya sesuk tak ajari. Oh. Dadak balik. Waduh, Sulawesi cilik-cilik ngono. Cilik. Berarti jogetmu ngene kae apa jenenge iki? Piye? Anu apa jenenge? Piye? Anu tarian anu apa ndok tari khas Sulawesi. Sulawesi ki lho. Masa ngene ngene. Sulawesi kae joget lak ngene sak ngene. Pule kata. Oh, mulai gundulmu. Ogor-ogor apa kae jenenge kae? Iki omongane atos ya kowe. Jogetmu kae lho, Iki jogete. cangkemmu kerep dilebokke ning semen barake atos omongane. Oh, alah minggat tos asa.
Ya, ane sitoke. salah karo kowe. Ya. Nuwun sewu nggih Mas Ino nggih. Monggo. Sulawesi Kocro, Bos. Coba iki. Menang ning kono wae. Yo. Asmane sinten? Paring asma sinten? Menika katonipun Lembah Manah, Bos. Oh iya, Sumeh. Saking Yogya menika Sumeh. tanamkan jiwa senyum yang indah. Aja nyuara lho, Kak. Asmanipun sinten, Bayu? Aduh. Tadi macam ejaan maju to. Rawuh jam pinten, Bayu? Rawuhipun. Rawuhipun jam pinten? Piye to? Piye komunikasi yang baik to? Wah. Rawuhipun jam pinten? Rawuh. Piye to? Jarene gur kon senyum-senyum. Dan rawuh jam pinten? Kula Nggih. jam sekawan. Ada. Seneng ora? Paring asma sinten? Kula Nggih. Ika. Wong wedok ngene iki rabinen seneng guyu ibadah. Ibadah gundulmu. Bojoku ya seneng guyu tak rabi malah cilaka 2 tahun aku. Lah ngopo? Tibake stres kok tibake. Ngono. Neng pasar. Sumeh Mas, sumeh. Saking pundi? Mbok ora cedak-cedak to. Loh nyapa lho, aku rasa cedak untukku nyedak dhewe ngene. Adek kaya sponsor rokok kan lho. Saking pundi? Kula Nggih. saking Yogya, Mas. Mbah nuwun. Sanes medal kok tak mampir nggih. Teng pundi? Teng Jogja, telemen jenengan. Aku ora ndek omah iki. Brotonegaran to? Brotonegaran. Ngawur. Brotonegaran ki ngendi? Gawe jeneng kok sak karepe dhewe. Sing jeneng ki Brontokusuman. Lah iya mbiyen ki Brotonegaran terus aku lali Brontokusuman. Jarene sapa ning Yogya kok radong Yogya ki piye? Celake anu to makam Kusuma Broto niku lho. Kusuma Negara. Kusuma Negara. Kudu Kusuma Broto to. Ngawur. Wah kerja iki omongane kok ora jutok lho. Malih bro rada ngulan Kusuma Broto lho, Bos. Kusuma Negara. Kusuma Negaran ku lho. Kuwi neh kuburan. Lah iya, celak kali niku. Celak. Ora iki? Ora. Kali ora lho. Lho apa-apa ora cocok iki lho. Piye to? Wong iki apike kaya ngene lho rumangsamu, Gegeden iki aku. Lah gegede itu jaluk sing cilik kaya benik ngono kae. Lah iki jos lagi. Jangan maju. Iki paling ndak ya disawang wangun, Bos. Heeh. Lah iki wagu iki. Kok wagu? Wagu mergo nuwun sewu. Iki gegeden nek musuh aku, Bos. Lek iki wangun mergo padha cilike ya. Rumangsamu ra wangun mripatmu katarak ngono apa? Ngono. Lah yo. Inji. Suarane. Suarane. Hati-hati nek salaman jo suwi-suwi ali-alimu ilang kok. Paring asma sinten? Nami kula Oriza. Oriza. Tepungaken. Nami kula Urion. Awake dhewe termasuk baper. Iya jeneng Oriza. Ya sesuai to, sesuai. Jogja, Mbak Yu nggih. Nggih, Bantul. Jogjanipun Bantul. Nggih, Bantul. Pripun? Lah nek iki lak apik nun sampe Mas Ino nggih. Cara gawane Mas Ino nggon apa ki jenenge gongso. Iki cara diibaratne gamelan no gender. Kula gender. Nggih, gender ki tegen le sesender. Terus nggon palak apa ki jenenge nggon laras apa wae manut. Iki sing gawe ninggal, hati-hati lho kowe. Nek sing iki ibarat nggon apa ki jenenge nggon gamelan niku siter. Oh. Bocah sisek mesti pinter, bentuke lak cilik, Mas. Nggih. Memanage manajemen perekonomian keluarga lancar. Leres. Lho, nek cara iki gamelan apa? Iki paling ndak kempul. Kok kempul? Kempul. Wong ki kempul. Kempul. Kempul ki ngeten. Wong lek wis dekem insyaallah bakal kumpul. Kempul. Lek wis dekem bakal kumpul. Oh iya. Ngoten lho, Bos. Ora bunang. Mboten. Tak terus. Mboten Mbak niki sing iki bayar iki. Anu Mbak Elisa karo Mbak sapa? Ika. Mbak Ika karo Mbak Oriza. Oriza. Iki tembangnya apa, Bos? Lagu trio Perjuangan iki lho. Nggih. Ya. Jadi Mas dipeniringi. Sing penting aja lali tetep awake dhewe manggon di bawah naungan NKRI harga mati negara yang kita cintai Republik Indonesia. Nggih, monggo cok dipeniringi yuk. Ya. Dados.
di lautan api, mari bung rebut kembali. Merdeka! Merdeka! Luar biasa. Merdeka Mas Eno. Nggih, merdeka. Mugi-mugi. Niki ganti. Mas Eno kok melem. Apa pancen wis katarak to ya? Wah, lah kula niku jan mboten ngertos lho menawi Mas Eno kok cepet men gantos anu busana menika. Ayo, memang malam hari ini Ya. dua dalang yang sudah ditata oleh panitia. Amin. Karena yo kawake dhewe nderekke penyanyi Mas Eno Nugroho Iya. dan juga penyanyi Mas Puji Alfrustasi. Ya ngono. Ya, dan juga ngaturke sugeng tindak sugeng kontur Mak Cangik. Karena beliau Bapak Dirut, Bapak Muhammad Saifuddin dan juga Bapak dari Dirut Keuangan, Dirut Produksi, beliau Bapak Widodo, Pak Joko Sulis sampun tindak. Karena nderekke sugeng tindak ugi kalian keluarga agung saking Ngayogyakarta Mas Eno Nugroho. Mugi-mugi sedaya menika pikantuk ridho barokah saking Gusti. Amin. Kula panjenengan saged donga dinunga iso nyambut gawe awet leh ngabdi teng budaya. Dan mudah-mudahan dalam rangka hari jadi atau ulang tahun yang kelima Semen Gresik, mudah-mudahan kedepannya semakin produksinya semakin lebih Amin, meningkat amin. dan selalu dicintai oleh warga masyarakat Indonesia. Amin amin amin. Mangke kasambung wonten goro-goro. Wonten goro-goro nggih. Nggih. Pangke mangke padhet nyuruh. Kasampe wonten goro-goro kalian Daknes sawetara nglajengaken lampah rumiyin. Derek. Luar biasa. Dirgahayu buat Semen Gresik hari ulang tahun ingkang kaping gangsal. Wah, matur nuwun. Nderekaken sugeng tindak. Nduk, apa? Pompong rasane ingsun ya, Nduk. Ya. Iki coba muga-muga kanthi pawadan kang kaya mangkene kinarya sentosa rukun kukuh bakuh adeging Semen Gresik. Oh ngono. Uga warata waradin tumrap kadang-kadang tangga teparu mitra karuh sanak sedulur mapan ana ing kiwa tengen pabrik Semen Gresik kene utamane Kabupaten Rembang uga murakabi tumrap seluruh warga masyarakat Indonesia. Oh ngono. Mula keng mengkono iki dina ya Nduk. Ya. Muga ngawekane lakon, muga ngawekane sakabehing niat apik utawa niat kang becik tumrap kapribadene awake dhewe, tumrap bebrayan agung utamane ning laladan Kabupaten Rembang. Oh, ngono ya ya. Adeging Semen Gresik kang nyatane katone kaya ora tinampa ning sejatine malah murakabi. Iki bukti nyata fakta kang ana. Oh iya. Kabeh kulawarga masyarakat agung ana ing laladan Kabupaten Rembang lan sak kiwa tengene nyatane wis ngrasakake. Oh iya. Bab perkara ana pro kontra lumrah ning nyatane sak yaene wis padha eling. Oh iya. Ya Nduk. Melu ning kuyung adeging pabrik Semen Gresik kang nyata wis murakabi tumrap kadadian kang ana, nyata murakabi tumrap kulawarga masyarakat agung bebarengan lumitku lumaku ya Nduk. Ya, ayo tak derekke. Wis sawega kanca. Sampun. Ayo nderekke para kadang kang ana Nduk mundak dadi duka.